Keropok, keropok. Keropok, mumpung gorong melempem, mumpung gak ayam. Keropok, keropok. Aku dadal keropok. Mumpung sik. Nyes. Nang di. Keropok, ey. Nang di arek-arek yo. Kok dungaren sepi kampung ini. Nanti Goslo, Bair, Mas Agung. Gak niat syuting aja. Arek-arek wis. Wis tuwek nak niat mana. Ya apa ya udah dol keropok. Siapa sih nukung ini kira. Keropok, keropok. Mumpung saya renyam. Dorong lempem. Siapa ya? Wah, arek gendeng. Hei mas, tukuin keropokku pak mas. Hah? Keropok, aku dodolan keropok saiki. Roti. Keropok, kok masih logo-logo gak ditawani logo. Siap getaran lagi pak. Yaelah, tukuin keropok, kok aku dodolan keropok saiki le. Rujak. Keropok, kamu selain gendeng, budek gak bisa nih ternyata. Siap pak, aku konser ini. Gendeng-gendeng. Hei, aku dodolan keropok iki rekenen. SPG ya ndak iya aku. Enggak wegal rujak. Duh, keropok, Cok. Hei. Ndak, rono, Mbak. Kami dengar iki. Yo, pemirsa. Kaki di atas. Oh, Mbak Santi. Mbak Dita, kon di Mbak? Iki lho aku dodolan keropok. Arek-arek ndek ndi kok sepi yo? Ndak rupi son aku yo kaya metu soalnya aku yo kaya enak iki Mbak Lit. Ya sama ndak tuku keropokku ta? Keropok. Yo. Aduh di oma lo si ake, mending aku atuk kaya waras sih kaya enak anak aku. Lho iki keropok digoreng ambek wedi duduk keropok minyak iki. Gak payu rek keropokku kaya mau aku keliling ning blok-blok M, C, U. Terus apa? Oh, kalau anak arek-arek terus tak tawa nasi. Aku gak ketok soalnya arek-arek neng di. Terus tak dolan di arek iki yo. Gak rupi sana aku yo. Aku yo tuku si jai jajal tes terus gak apa-apa. Watu aku ndek omah yo akeh aku Mbak Li tenan. Bonus komik. Tenan aku watu Mbak Li, aku saking enak ngono yo aku tuku aku. Iki lho, aku yo seneng keropok asli. Iya iki tipe keropok pedes tapi ndak pedes. Masih wis digoreng ambek wedi boto aku jan gak enak awak aku pet enak bali. Payu rek keropokku tak dol nang ndi yo. Coba aku tok-tok ono arek-arek golek ono sik age. Aku ndak ono kosongan arek-arek ndak niat anjen. Iya yo kok sepi yo. Biasane lo ono ae arek-arek nang ndi. Yo tak dol nek reok-reok kan nek ono no reok koyo. Coba ae bali coba ae. Yo. Yo yo dadah. Laris-laris yo. Yo yo amin. Gung. Agung. Gung. Gung. Ah, Gung. Nyaut plus aku rek. Ah, ngerti ada lagi. Lho, Mas Mahfud. Mbak Santi, rek. Lho, apa, Mas Mahfud? Iklo, Mbak, golek Agung. Eh Mas Wot, aku sekitar ketemu mantan bujuni Mas Agung. Siapa bujuni Mas? Mbak Lita. Dodolan keropok saiki yo. Loh iya ta? Ketemu di sampean? Mang di dalan, dia bingung boleh arek-arek. Kata tawa keropoknya gak payu, gue mang keropoknya. Kok gak ketemu aku, Mbak Yo? Sekitar saat itu aku sama Fani Kunum. Bor, terus laku rono, aku merene, wes. Oh, lihat gang sebelah paling. Sampean lo apa deh gini? Gang golek Agung kok. Nani Mas Agung? Gue tak jalan ikut mau gak nyaut-nyaut. Tak weh, ayo centang si Jio. Turu paling Mas Wot, jero. Butuh ngarin, Mbak. Cuman, kok semua tidak tahu ketok? Iya, dulurku anu mas rabi, repot aku, rewang. Walah, cuman kapan rabi? Yo, lagi ketemu jodoh nih Mas Wot. Oh iya, Mbak. Kini loh, Mbak, lunggu, Mbak. Sama ini ku omongan bik ngatuk, masuk enak sama ini. Selalu nang warung loh, Mas Wot. Tak taruh nomor iki, wis. Kenapa pengen nang warung? Eh, rinian loh. Cuman kena iking kok dasi. Nah, mepet ini kan enak. Terus lho apa aku kayak gini? Ya, omong-omongan gak nyanyi aku, bikin tanya aku, metu. Paling lo turu mas aku, akhirnya aku kan. Ya wis. Aku kena warung ya? Hmm. Ya wis.
Disik mabut. Tentu kopi. Coba, kita. Tuku keropok. Loh. Sampeyan ku nak warung tuku. Jare niku mau mari ketemu Lita dodolan keropok. Oh, tak wasno keropok ndak enak maksud. Oh iya. Elek kuwi. Iya wis. Sampe tuku keropok ya. Iya. Dadah. Dadah. Santai rek. Kayak prili kon. Ya Allah, ngene ya carane wong golek duit sampe ndak payu keropok kuwi. Kampung wis sepi, arek-arek iki nang ndi? Apa tak pangan dhewe ya keropok iki? Kesel aku, sisi raiku kayak keropok. Duh. Melas ngene iki ya, tibake wong golek duit sepeser pun tibake tidak sesuai ekspektasiku. Eh, kaget rek. Oh. Salam-salam, salam. Koni oh, kita kontak orang lit. Assalamualaikum. Salam. Apa kok ngomel Dewi kon kulit? Aku ki sepi kejauhan dodol kerupuk lho le itu kon lagi. Iya, aku mau diceritani Santi. Ketemu Santi aku mau. Mari ketemu awakmu jadi kon tukaran kerupuk. Kenapa tukaran kerupuk? Iki 10.000 wis, enggak awakmu wis ngene wis. Waduh. Kok iso siji 10.000 jan kerupuk apa iku? Lho, ana montene iki le jero. Montene. Kirale gawe pelaris tok kesel lariwi. Dodol ndek reokan, dodol ndek karnaval, ndak ana sing tuku le. Kan kadang usahane mau nambah kon... risiko. Dodol iku ora ngetrik kon. Apa mana? Rotok kebuka titik lek dodolan. Ben payu. Ya melempem lek dibuka-buka lele. Oh, ira. Ya tambah. Iki jentik teko keropok iki ditutupi cek ni renyah lek dibuka ya ayam sih daganganku kon enggak tuku. Aku kayak solusi sing ndang gena maneh. Purane Lit aku lagi diet-diet gorengan. Eh, Lit. Kon gelemel aku ah. Andine. Nonton konser. Konser apa? Konser iki Romansa Project Malam Penuh Rasa. Kok jenengku Serasa? Oh, di Malang acaranya tanggal 6. Oh. 6 Oktober di Lapangan Rampal. Bintang tamu niku ono Rosa. Mbak kune iku. Ono Dewa. Dewa. Fitur Dewa 19 featuring Firza. Oh. Ono Para Suara. Sama enggak nyanyi? Enggak, aku pengin delok aku. Bosan nanti penyanyi yuk. Iya. Nanti penonton yuk. Iya, makin melek ya. Ayo. Iya, tanggal 6 Oktober. Siapa nyusul? Ya ambil aku berangkat kok ini. Aku disusul ya. Tanggal 6 Oktober di Rampal. Di Rampal? Malang. Iya. Kangen Malang aku rek. Adem-adem. Mari aku langsung ngoriti. Kok put, aku dodolan keropok di konser Dewa enggak boleh. Enggak masalah. Enggak apa-apa. Nak popo. Dikei kalung-kalung ono tulisane iku enggak bisa. ID card. Iya iya iya. Ayo, saiki ya. Tanggal 6 Lit, 6 Oktober. Oh, tanggal 6. Elingno ya aku lalian. Sabar, Bo. Elingno aku lalian, Fat. Iya. Ya lek ono tak keliling-keliling wis. Ya Lit. Mbak niat kon dadi koncoku. Iso jare. Tambah pengen iki. Lit, tapi mulit. Kok iso dikarek macam ini? Perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Loh, Mbak? Loh, Mbak Lita. Kondi, Mbak? Iki teko warung, Mbak. Kok cukup keropok jare mau ditawani tekku dak gelem watuk jare saiki kok konangan tuku keropok men anu iki masalah yo dek omah kok ora sing warna-warni ngene ngono lho dadi aku makane aku tuku soalnya men keropok sing kan gak ono sing warna-warni yo to lho kan gak enek kan bedo makane aku tuku makane men kudu dodol sing koyo ngene pasti tak tuku yo kesok tak chat dhisik Mbak keropok kowe lek ngono yo warna opo men. Ya ya apa ya Mbak Lid, soalnya sampe gak ada, tadi kok di gini kok warna-warni ya ya aku tuku akhirnya lah. Kati nanti sampean? Ya boleh aku robokku gak payu. Bareng ah, ayo wis menisan, tak gonceng soalnya aku kati tuku token listrik menisan. Ayo wis. Menang. Cuma sampean kesel panas-panas mulai mangkur gue sampe ayam KB, ayo tak gonceng wis. Nunut ya. Ya ayo cepetan wis.
yang ini nampe tuku kerupuk jalur. Ya ya apa, gak ada yang warna-warni kerupuk sampean. Ya apa pedale kira. Wis numpak wis. Ayo. Wis ah, saya gak kerupuk iku mi bermar ini, gak jalan. Sepeda Lita ya. Oh iya, mambu bokong Lita iki. Kok iso kon tak dikarekno jarine? Pengong Arion. Wo. Lagi-lagi usum sepeda hilang kok tak telepon arek. Iya, penelitian ada aku yo. Tawis, mending tak selamat tawis. Mbak, hop. Aduh. Apa omane Mbak Lita? Lali Mbak, aku kan gak sepeda mau Mbak yo. Terus ini lagi sepeda sampean? Ada kena apa parkirane ngarepe Mas Agung. Kok iso iku lho gua sepeda sampai lali ku. Ya apa iki dijopo arah sepeda iki? Iya Mbak, ya apa mana? Sepedaku hilang kok, kehilangan mana Mbak? Ayo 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 saya dijopo. Iya wis. Ayo ayo ayo. Wis ono-ono es sampe Mbak Lit, Mbak Lit. Lali gak kelingan, Mbak. Kok oh, ndak pentil le kari. Aku Mbak. Ya apa sama si Mbak Lit? Kok bisa kayak ini ini beda ya? Bener ya ini beda ya? Iya. Kok bisa lali nang sepeda ya cari? Bokoh. Kontaknya nanti ya. Aduh. Kontaknya nanti Mbak? Nggak eruh aku lah sama ini apa? Kok bisa ini sama aku lali nang sepeda ya Mbak Lit? Loh kontakku loh. Karena dia umah kayak ini wes. Waduh rek. Masa iya kari di oma? Iya, iya apa iki? Ya ayo weh jobok kontaknya sampean lah. Ya apa timbang gak kena starter? Duh, kari fik ya di oma ya. Kok iso sampean sih sepeda lali kontak kari? Ya apa sampean ku sih? Sampean ini ku gak rai tawa-tawa ngeterno aku bareng. Ya apa sampean sampe kerupuknya gak payu. Ayo mas, ayo mas di jobok kontaknya. Di oma lagi balik ya? Lah kate jobok kontaknya. Ayo cepetan. Kan kan goreng kerupuk bacon aku mbak. Terus iso larana juga dudul kerupuk balik? Dudul apa terus? Dalam apa ya? Di jepitin dalannya saya? Ya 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 ya. Ono ayo sepeda lali kontake kari. Ini untung utakku ndak kari Mbak. Ya ikut lah rana jodoh kerupuk esok. Disuruh untuk kerupuk gak payu. Wis pikunan meneng. Wah kah. Ngomel-ngomel rak. PMS sama enak. Iya kok ya kesel ini meneng ini. Tak gonceng ah. Eh kok apa sama Mbak Lit? Kan duso sampean Bali. Aku ndak gisi buruk yo apot. Oh iya kan duso paling sampean yo. Hei Mbak, Mbak. Terus lali aku, Mbak. Omane Mbak Lit. Saiki lek logikae kontakku kari ndek oma. Mosok aku numpak sepeda ndak usah kontak yo. Mosok sepedae mlaku dhewe yo. Oh iya yo. Berarti kan kontaknya ndak kari mang sampean gowo saking lali kontaknya ndek ndi. Berarti kontak ndak kari ndek oma iki wes. Iya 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 paling ono ndek jog buri paling nyantol Mbak Lit. Jancuk aku ndak ngisi bensin, Mbak. Ruwet sampean Mbak Lit, mbok wes kah karepe sampean wes mudune wes. Aku sakate tuku token listrik ke susu wes mlaku ae yo. Wes kelak aku mbek sampean. Mbok ndak ro wes karepe sampean, Mbak. Hei. Waduh rek rek. Ya apa dino iki wes? Ada dodol kerupuk mana aku? Tak idur mana? Lek ngono wes, gak payu-payu. Ini iki kapan aku pinter yo yo. Sakno aku kadang. Oh, tak disontok. Kerupuk. Kerupuk, rek. Thank you.
warna-warni yo aku tuku akhirnya lah. Kati nanti sampean. Ya boleh aku robokku ndak payu. Bareng ae meneh sana tak gonceng aku meneh sangkate tuku token listrik soalnya. Tapi kan aku nggo peda mau yo. Oh, ya apa? Ya ono. Lah iya numpak dhisik, numpak dhisik kan. Ilinge dek wah nyetir. Jalan. Ya. Tak apa? Ayo, Pak. Bareng. Kate nani sampean ngono. Ayo. Kate nani sampean balik. Gak rupi sana aku yo, aku yo. Tukun si Jae jajal tes terus gak apa-apa. Waduh aku ndek omah yo akeh aku Mbak Li tenan. Bonus ini. Komik. Nah, komik herbal. Hei, komik herbal iku. Nah, apa lek kene? Tata ndi? Tata komik herbal. Aku atuh tenan iki aku kayak tenan. Excel. Aku ngisi bensin, Mbak. Ya apa iki ora? Mbok wis bali ruwet sampean iki aku saat itu kena listrik tuku sok. Ayo. Ayo. Ya, ayo. Les. Oh, ruwet sampean, Mbak. Hah. Ayo. Aku selak tuku. Wis. Action. Ruwet sampean balik. Mbok wis kah karepe sampean wis mudune wis.